mliginipun warga senajan setan ketayangan tansah gawe rupeta hingga bubu sejaman kita sareng saking Sanjaya nyuwun pangestu nyirageni misa murka mugi-mugi kita sareng dening panca kali selir sapi sing netra pinambaran sing kawelasan ingkang paring kamulyan Sang Hyang Jati Pangeran Siwangga kalbu saputra peputaning lagu tumuju dateng Gusti dat kang amur potu mati was wan rokok coy ayo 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 le balik le ayo wahai guru datanglah wahai guru ayo Sanjaya seni kreasi apa karepe kendange copros cok tenang ati iki maca tulisanmu ganti copris ra krasa netes seluh ning pipiku tarung singa barong umpama tanganku dadi suwi-wi iki uga aku mesti enggali ning kepiye maneh mergo kahananku wong bagus antenono tekaku ramai itu sapa wong sing ora kangen aduh bojo pengen turu angel merem ramai itu sapa wong sing ora trenyo ra kepethuk sawetara pengen weruh terus percaya aku kuatno hatimu wong bagus antenono tekaku gojlek gojlek os